Abote wong lanang yen duwe bojo biduan kudu bisa sabar ora cemburuan yen tansah susana lan kerep uring-uringan ora mokal bubar anggone bebrayan pancen gaweyane hati arep sepanggungan hateng kono ning kene nyanyi sambil bergoyang mula biasane yen wengi kundur tanggapan pengen langsung sare wakati jadolanan sing ngarai kuwatir atine wong lanang langkung mrono mrene cari perhatian apa maneh yen nganggo lambi sing cingkrang-cingkrang gani tipate goyangane merangsang buka gawe opo pinggul digoyang-goyang asa jati sengaja mancing-mancing saweran yen sing melu joget wis padha banyu setan kadang colak-colek mencari kesempatan Mandalika yen duwe bojo biduan kudu bisa sabar ora cemburuan yen tansah sojanan lan kerep uring-uringan ora mokal bubar anggone bebrayan pancen gaweyane dadi artis panggungan ning kono ning kene nyanyi karo bergoyang mula biasane bengi yen kuntur tanggapan pengen langsung sare wakati jadolanan sing marai kuwatir atine wong lanang manggung mrono mrene cari perhatian apa maneh yen nganggo klambi sing cingkrang-cingkrang akan mripate goyangane merangsang buka gawe opo pinggul digoyang-goyang sajati sengaja mancing-mancing saweran yen sing melu joget wis mendem banyu setan kadang colak-colek mencari kesempatan mulane wong lanang sing uripe isih legen kudu siap mental yen rapi biduan